Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi amatana bi asrori amin ya rabbal alamin. Mungkin ada krono sele. Tak ambek ngerokok. Mazalah abdun bin nawafili yakrobu yakrubu ya koruba ya koruba ya kerubu ya. Waalaikumsalam. Mazalah abdun bin nawafili yakrubu hatta aku nalahu ya dan wal arjula arjula kok arjulu gitu deh ya deh ini wasam amin umma wasam amin usumma ainan basiro aimit lada lika fil mato lipi harwala harwala kita deh kok rapat tenanan. Iseleng dek wingi lek. Tentang napa? Dawe Abil Hasan Asadili. Masyaallah la quwata illa billah nek kuwatir kelangan. Lho kene iki agak masuk lek. Masuk ya lali lek. Kartu kula mangulisna den dipoto. Ya ngono. Jadi nek wingi iku pokoknya ngajine bab wali tok isine wong ajen kifayatul alqiya min thariqatil au liya ngene iki ceritane bab wali-wali tok. Biasanya mau selawat peng telu gambekan iku nek nyetater. Dik ya terus guyu dik. Dingi diterangno iku lek ya jeneng Nabi Hasan Asadili la tasummu raihatal wilayati wa anta ghairu zaidin fid dunya wa ahliha. La tasummu iki nggih. Kowe iku aja nganggep kira-kira iso ngambung anane wa wali ya. Kamu enggak akan bisa mencium bau-bau kewaliane wong lho lek nggih. Aku nek ping la tasummu kok iki kok mota mati cah. La tasummu raihatal wilayati. Kamu tidak akan mampu mencium nggih. Aroma kewalian seseorang. Wa anta ghairu zahid wa anta halih utawi sira iku ghairu zahid. Nek ora wong sing zuhud fit dunya wa ahli liha. Jadi syaratnya wong iso ngambu iso mancik nek ngene kursi-kursi kewalian wis paling enggak ora dadi wali ya mambu nek iku wali lah. Roh nek iku wali ku syaratnya zuhud we. Zuhud niku napa? Nek cara maknane gedeng nyingkreh. Gedeng apa? Ya pokoknya gedeng dunya. Loh, lah carane piye? Berarti ora usah mergawe salah. Gedeng dunya ora kok ora mergawe kok wong kelet iku asine lek ya. Jadi apa wae samu barang urusan dunya iki ora dilebokno ning ati. Ngoten lho lek nggih. Mulai dunya iku ora mung dhuwit tok lho. Dunya iku ora mung dhuwit tok termasuk pangkat. Termasuk pangkat. Termasuk sapi nembarang iku. Sekira dadekno awakmu iki mau lalai nggone Allah berarti iku dunya. Paham ya? Nek iku mbok lebokno nang atimu, ngali-ngalinge awakmu, kowe gak ngerti nek Mbah Sidik iku wali. Lho nggih. Masalahe apa?
atimu gak ana zuhud. Nek ana wong muni ngene iku lu wali, delok sik wonge zuhud apa ora. Ngono to nggih. Nek ora zuhud berarti ndekne ape ngaku-ngaku wali sakjane nggih, cuma ora wani. Ojirene layak riful wali ilal wa wali gak ono sing weruh wali kejaba wali kok sakjane ape ngaku wali gak wani terus ngarani wong liya wa wali ngene. Ada lek ya. Jadi gen ngerti nek iku waline Allah, kowe kudu ana zuhud ning atimu. Nek kowe iso ana rasa seneng sik lho iki kopine teko iku lho. Oke. Ya gak bisa ya. Lemah teles ayo. Karo mangan kacang nek gen gak ngantuk ngancen nanya pok. Jadi nek mbiyen ki ancane mbek ngaji cerita gen cerita iku intine nggo motivasi sampeyan niku nggih. Nggih. Dhewe awakmu ora dimotivasi ya ora greget iku. Dadi dikeki anu lah dukungan gen seneng para wali-wali. Lah nek kaya kowe sing senenge wali mok guru-guru wali ku duwene mandi ku. Karo nek ketemu wali ame jalu ibah dongakno wong iki dadi bojoku ya ngene iku thok mari kowe nggih. Lah wali kongkon-kongkon mangke do nyingkre. Mbah dongakno mergawe iku kasil ya Mbah lho wali kok dikongkon ngene iki wae. Ya ora apa-apa tapi kuwi njaluk wali saya ana apike nggih wasilah nggih. Dadi nek mbiyen ki nek Basra iku ana wong Basra wancen rata-rata cerita ya kokono. Ana wong ki ya kaya ngene iki lho cara kaya meguru ngeten iki misale ngaji ngeten iki bareng-bareng. Manggone ning Basra tapi ora wong asli Basra. Ning ngene Basra iki ndekne dodol. Dadi bakul. Jadi bakul-bakul mbah daging pitik mbah apa kowe bakul ning Basra iku bakul. Lah sing jenenge kanca ngaji kan maune ya rem lidike bareng kan. Rem lidike bareng. Rem lidike misale kaya awakmu niki ora diki lek. Ora ujug-ujug awakmu dodolan nang ngene kutho ngene ora diki roh. Bang, kowe saiki nek malah dadi bakul ya, Bang. Wah, kayak gini kedunyan jirine diki ngono lho. Ngenyek awakmu. Perkarane apa? Diki ku sing disawang lahirmu, sementara awakmu wis kasil, lho, wis kasil dadi wali. Dadi lho wali kok bakal, kan diki ora arahne wali, mergo apa? Mondoke bareng ngajine awur. Kan janggal ngono lho. Lho kae ngaji toreko nang Kifayatul Adqiyah kok ujug-ujug saiki dadi bakal nek wong kedunyan nak ngoten nak. Cara lahir aku nek Mbah ya. Lho kae ngaji bab suhud kok malah saiki golek bathe. Wong yo kedunyan Bambang iki. Carane diki sampe moro, Mbah. Masya Allah Mbak, kue ngaji ya Mbak aku ben-bengi mangkat itu. Kue saya kedunyan ini. Kue saya tersibukkan dengan bodong ini. Jadi ini diki ngono lek. Ngono awakmu. Awakmu itu dengan diki senyum-senyum aja. Lu ngaji ya kok bisa seneng dunia dalam pandangannya diki. Padahal kiku wali gede. Ngajine bareng nangis wararoh nek. Kancan ini diangkat dadi wali Mbak. Weh. Lah kaya diki, misalnya sing kaya diki tunggal ngaji ngaten niki apa Bambang iku gak kasil nek mondok jene. Wong mondok iku kudune dadi wali gedeng donya kok malah saiki ndekne sibuk dengan perdagangan. Malah dadi bakul pitik bareng, bleh pitik bareng piye nek ngopeni. Angger wong dikandani. Iku ndek biyen baturku mondok lho. Biyen niku kok saiki nek kaya kedonyan. Biyen cah yo wis kudu karo niku nang pondok terus ae. Angger wong dikandani lah saya suwe sing bakul iku mang wong wali ya muk guyu ngono ae ora mbantang gak lek wong wali kok nggih. Wali ku selalu memaafkan kan. Pun kancane sing mersul kaya diki mau sesuwe wong ancen ora ketang sithik akeh wong tau mondok. Isih klebon wiridan ya kan isih sekep wiridan ora ketang ndek niku ya. Papok-papok ditemani Nabi Khidir juga mana Nabi Khidir ya bungkelan mana ditemani Nabi Khidir loh Mbah Khidir biasanya Nabi Khidir ini ditemani ada di jalur anak-anak ini kan itu yang ada Nabi anu Mbah Khidir anu Nabi Khidir oh iya iya kulo ini kan hantinan duduknya dengan ini Basra ini sinten ulama yang paling jos darah apa kue kulo tak meguru tak memperdalam ilmu ini kulo. Apa tenanan kowe iku? Nggih, duduk ya. Wong jenengan kan terkenal sing tukang nuduhno ulama-ulama kondang. Sing tukang nuduhno wali-wali kondang. Upane ki tak duduhno ya siap nek dikongkon apa ae.
Nggih, mpun nak dikongkon apa mawon kula siap. Upamane dikongkon apa jenenge ngusungi nggoloki, nggih siap. Temonono kancam Bambang sing nobasro kae. Coba lah ngene lek tapi kidire ngono ke. Temonono kaget. Ndak mungkin niku koncone kula sing riyen teng aji kale kula sak kedonya. Dalam pandanganmu ngono, kuwe iku atimu isih urung resik makane nyawangem ya njo jaba. Akhire ya terpaksa lek ingin memperdalam ilmu, akhirnya ngaji karo awakmu diki. Ilmu kadang-kadang ngoten makune bareng kadang-kadang wusule kan karek Gusti Allah kan. Sing maringi wusul Gusti Allah. Gusti Allah. Padane kaya ngaten iki mbungku sing wusul sik mbok sapa iku. Dan ngono kan. Ah. Akhire yo ndekne langsung kengo nek ketemu langsung ndoprok ning ngarepe yo. Syaratte iku nek kowe pengen tenanan akhire ya dengan sangat terpaksa terus dikongkonan lek Bambang lho iki kena usungi. Usungi nggih. Waliku ngoten niku kadang-kadang nggih. Dadi kadang-kadang ngajine bareng, makune bareng, kadang ya guyonane bareng, ndelok bal-bal bareng. Ora usul sik ngoten niku kata. Makane sing penting aja kulino nyepelekno u. Ngene lho. Ngajine meh rata-rata bab ali terus. Lah nek wau nerangno tentang mazala abdun binawafil yakrubu. Mazala ora gingsir. Ora gingsir iku apa, Dik? Gak gingsir-gingsir sapa abdun kawu kawula. Gak gingsir-gingsir iku apa? Gak gangsir lho nggih. Engko jangkrik gangsir iku nggih. Padahal iku basa Jawa, nggih. Lah nek di bahasa Indonesia ndak henti-hentinya ngono piye? Gak leren lah. Padahal iku yo gingsir ging. Basa Jawa lho Dik yo. Jawa ora Jawane ngene kok ngaku-ngaku pribumi. Ngene kok ngaku wong Nusantara yo lek yo. Basa Jawa ora mudeng kok. Le babake. Mazala gak leren-leren wis nganggo basa ngene yo Dik yo. Nek muni gak gingsir-gingsir kok koyo lah kok bingung nek bare. Gak leren-leren so abdun kawula. Oh gak larane binawafili kelawan nglakoni pira-pira kesunahan. Iku yakrobu dadi peparek sapa abdun kawula iku mau lho nggih. Oleh gak leren-leren nglakoni sunah iku mau winangka takarrub jaka tarub niku Dik yo, jaka tarub. Kapan kowe gak leren-leren nglakoni sunah? Nek Ramadan. Iki salat rawe nggih. Bar iki wis prene setahun ngenteni nek poso. Nek pas poso do dadi wali. Takarrub. Kata aku najere nggih. Kata aku nasinggono sapa ingsun iki tak sebut tak jare. Lagu kedue Abdun. Iku yadan dadi tangan wal arjulan dadi pira-pira sikil. Lan jadwar arjulane nggih. Arjula lan dadi napa pira-pira sih? Sikil wasam alan pangrungu minggu saking abdun suma ainan nuli dadi moto basirotan kang ningali ai tegese mitla dalika madani mengkono-mengkono yadan arjulan saman ainan fil matolibi ing dalem pira-pira penuprihan harwalah kale cepet. Sehingga disebutno kawulaku, kemengiran nak ngono nggih. Gak leren-leren oleh nglakoni sunah winangka takarrub. Sehingga sampai tak cintai. Nek wis tak cintai hatta aku nalah yadan, nak ngono dewe iki hadis kucine kok sing tak wacana ning Hilyatul Auliya niku lho. Nah niki tak terusne kok ngisore. Hadza utawi iki. Iki bet. Bet mazala abdun binawa fili yakrubu niku hadza bet iku makhudun den pundut min kauli nabi saking dawe kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem barang yarwihi kang nyeritani sapa kanjeng nabi anillahi taala saking Allah taala tegese napa bet dhuwur iku didadekno bet dijikok saka dawuhe Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi didhawuhi Allah winangka hadis qudsi. Sing unine ngene mataqarraba
ilayya abdi bisyai'in ahabu ilayya mimmaftaratu alaihi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basaruhu alladhi yabsuru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la'atiyannahu wa la in ista'adani la'aidannah. Dadi bet loro dhuwur iku dijikok saka hadis qudsi. Sing asline hadis qudsi ning ngene mata qorroba. Ana dasen apa iki khair khair? Mundorek. Mundo? Mundorek. Kuwi ilmu mundorek kok diwaca nasab. Akhire ya. Iki mesti kudu ana amil nawase lek ngono nggih. Ayo. Ya piye lha iki nek ana iki. Gen. Gen sek nek gak ambek diasah ngene kok ilang kok. Piye lha wedi? Iya, Om. Piye lha, Om? Bagas piye? Bik apa dik? Bik apa balik Bambang? Takoroba. Mandi. Mandi lah. Mandi dewe. Mandi itu berarti binak napa? Bah napa kok binak napa? Mandi jenis napa? Bapak Tala. Eh, sulasi napa niku? Sulasi masjid. Raiso. Humasi. Huma? Humasi ya. Yes, piye iki? Ya gak apa-apa lek ya. Nggih. Pokoke aja gugup pinter ngono lek ya. Nggih. Mata qorroba mane manafi niki nggih. Mata qorroba gak marek-marek ilaya maring ingsun sapa abdi kawula ingsun. Dawuh Allah ning Kanjeng Nabi melalui kenapa? Ini minangka hadits kut. Dadi gak marek-marek maring ingsun sapa kawula aku bisaiin kelawan sesuatu akab ingkang luwih kinasian. Ingkang luwih kinasian, ingkang luwih tercintai ilaya munggo ing ingsun. Mimak timbang barang-barang iftarot tukang wis majepake ingsun alaihi ing atase abdi jere Gusti Allah. Kawula kuwi padha takarup. Takarup iku napa nye? Nyedak. Takarup iki maknane nyedak nggih. Kowe takarup. Akhire Joko Tarub nek lho Joko Takarup nek. Lho mosok apa diceritani Joko Tarub barang. Gak jitu ngaji. Nah, di dawe pangeran kawula kuwi iku mang padha gawe takarup nggih napa gawe kedekat kedekatan mendekati Allah. Kabeh kedekatan kan sak pirang-pirang nggih lek. Dalan kanggo madhek ning Allah kan sak pirang-pirang. Nggih. Kowe nulung wong nggih takarup. Kowe sedekah nggih takarup. Kan ngoten nggih. Ma takarraba abdi ilayya bisyai'in ahabu ilayya mimmaftaratu alaihi. Jadi ogak podo gawe cecedaan kawulaku neng aku kelawan swiji-wiji sing luweh tak cintai koyok perkara sing wis tak wajib no. Jadi sing paling dicintai Allah kanggo takarup iki mang ya perkara sing diwajib wajib no. Ing antarane napa? Salat. Sholat napa? Fardu. Sholat fardu. Jadi sesuatu hal sing paling disenengi Allah nalikane ana kawula iku marek neng Allah. Jadi enggak ada yang bisa menandingi sesuatu yang telah diwajibkan oleh Allah kepada seorang hamba. Niki. Wala yazalu lan gak leren-leren. Sopo abdi kawula ingsun iku ya takarrub niki fil mundhari ir takarraba ya takarrub wala yazalu lan gak leren-leren gak gingsir-gingsir diki gingsir iku apa nek gingsir yo jangkrik wala yazalu lan gak leren-leren sopo abdi kawula ingsun ndak tawani gingsir kok ndak bingung e iku ya takarrub gawe pepar. Sapa abdi ilaya maring ingsun binawafili kelawan pira-pira kesunahan.
Semenoga kawula kuwi ku mang sakwise nglakoni fardhu yo ndekne gak leren-leren. Nek gawe peparek nang gone ingsun kelawan pira-pira lelakon sun. Hatta uhibbahu. Hatta uhibba habba yuhibbu. Hatta yuhib habba yuhib mudo mudo af. Yuhibbu uhibbu nuhibbu. Habba yuhibbu yuhibbani yuhibbu na uhibbu nuhib ana hatta. Jirine kata ngono termasuk amil nawasib. Sing buang an hatta uhibbahu sehingga seneng sapa ingsun hu ing kawula. Kowe nek wis niat nglakoni fardhu, kowe nglakukan fardhu itu adalah bentuk takor takorup. Sehingga ketika kamu ndak berhenti-henti di situ, awakmu terus saya nglakoni sunah-sunahe, berarti awakmu marek neng Allah kanthi pira-pira lakon sunah sehingga jadi Allah hatta uhibbahu. Sampai tak senengi. Wah, iki. Kowe nek ape dadi wali lewat dalan sing iki ae penak, nggih. Enak. Dadi ki rungkene ora ana jujutan barang. Tapi nek ora ana jujutan kok ya kesuwen iku lek wedhe, nggih. Akhire ki gak ana awakmu wali, grangsang. Grangsang kan akhire tamak ae wali kok tamak. Nek ngono nggih. Hatta ki bawi nggo seneng sapa ingsun ing abdun faidan. Mongko akbab tuh nalikane cinta sapa ingsun ing kawula. Nek kawula kuwi kuwi wis tak cintai. Kuntu ana sapa ingsun aladikan. Yasmau. Ngrungokake sapa abdun bi kelawan aladi. Nek dheweke sampe tak cintai dhewe Allah, ingsun sing bakal dadi pangrungune nalikane kawula kuwi iki ngrungu lha iki engko sing dadi tafsire kan iki. Apa engko terus kok bayangno pangeran dadi kupingmu ya malah kafir kene ngono nggih. Akhire manunggal ing kawula Gusti, wala wigdatul wujud. Wah salah kabeh pokoke nggih. Dadi nalikane wis tak cintai kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi. Aku sing dadi pangrungune nalikane kawula ku iki mangru ngrungu. Mbok rasane kok warung ya tukrungu lek wong pangeran sing anu ngono nggih. Wa basara ulan ingsun sing dadi peningale. Aladhi kang yapsuru ningali sopo abdun bihi kelawan ala aladhi lan dheweke bakal nyawang apa sing mbok alingi kaya piye tetep tembus wong sing dadi peningale Gusti Allah. Gusti Allah. Wah berarti Gusti Allah mendo mripatku. Nek ke ngono nek ya kafir ngono lho nggih. Oh Gusti Allah kok mendo barang ngono nggih. Saya iki engko diterangno sik. Wa ya daulan dadi tangane alati kang nyapeti sunabok sapa wong sapa abdun biya kelawan alati. Nek dhewe ne sampe nabok musuhe aku sing dadi tangane. Apa gak mudar? Nggih. Wari celawulan dadi sikile alati kang yamsi lumaku sapa abdun biya kelawan rij alati. Kelawan alati ku mau. Nek dheweke mlaku ingsun sing dadi sikile. Mosok pangeran dadi sikil terus kowe ngidaki telek bareng ngono masalah nggih. Kok ngono kira-kira engko sing dibakas tafsire iku engko nggih. Dadi maksude Allah iki mau tansah gampangno sikil sikile. Wong-wong sing wis dicintai Allah ngene iki lek. Kowe ditabok ngene sapa sing anu anu dik. Anu Mbah Sidik, lha Mbah Sidik men di Kalimantan taboke kok kene plek ngono nggih. Ceblok kok omah nggih, ceblok tenan nggih tabok kok kene. Mergo napa? Kuntu. Napa? Wa ya daulati yap disubi biha. Ben dunung ya lek ya. Dangking dicintai Allah sampai kaya ngoten. Wa insa Allah nih lamuno kawula kiku njaluk ni ingsun kok umpamane ndek niku sampe njaluk kene ketemu wong niki mbok go wasilah Mbah tulung ah tulung njaluk niki Mbah. Mbah tulung. Mbah sithik misale wis kaya ngene iki wis akbab tuhu wis tak cintai. Mbah tulung Mbah jelukno karo Gusti Allah aku wasilah karo jenengan niku nggih. Mergo napa nalikane njaluk ning ingsun dari Allah wala atian nahu. Yakti bakal maringi temen ingsun hu ing abdun. Nek dene njaluk mesti tak kei. Ora bakal dito. Wa ila ini staad lan lamun njaluk perlindungan ni ing ingsun la aidan nahu. Yakti bakal nglindungi ingsun hu ing abdun. Iki kedasatane nek ana wong napa gak leren-leren anggone oleh nglakoni sunah tapi ora kena. Kok kowe nglakoni sunah ninggalno wa wajib gagal kabeh iku kok, Dik.
Iku digambar kaya nek bengi mbedak wader kelanganku. Gara-gara napa, Dik? Nglakoni sunah ninggal wajib. Gagal kabeh. Kelangan rokok sapres gara-gara goleki utis. Nggih. Dadi ngiku eling-eling. Dadi nek kowe kepengin nedek karo Allah, sing fardhu iku lho lakoni sik. Salat limang waktu nek perlu jamaah. Nek cara kowe dadi murid Abu Hasan Asadili gak jamaah dipecat dadi murid. Kono golek guru liyane aku kene wae ya. Kowerke iso ngono nggih. Nah. Terus nek wis kowe iso ngono sunah-sunah dilakoni qobliyah ba'diyah duha, salat tahajud. Abot yo. Ora abot, semare ki ora tenanan kok nggih. Enteng yo lek yo. Nah. Maksudnya bi waqta lafulan padha sulaya sapa ulama fi tafsiri innallaha ta'ala yakunu hadil aqdo. Waqta lafulan padha sulaya sapa ulama-ulama fi tafsiri ing dalam tafsire innallaha ta'ala yakunu stuna Allah iku yakunu ana sapa Allah. Iku hadil aqdo ah, iki kilah pira-pira anggota. Jadi maksudnya piye Dek Gusti Allah sing dadi pangrungune, pangeran aku sing dadi peningale, aku sing dadi tangane, aku dadi sikile, mosok menyatu. Oh nek kowe ngono salah malah kafir. Ana ngono nggih. Lah terus ndak iki sing dienggo ditafsirno. Fa fasarahu, mongko nafsiri hu ing innallaha iku mang sapa anadhimu kiye namdim tabaan krana anut li ba'di maring sebagiane ulama. Bikaulihi kelawan dawe ulama nadzim ay mitslah tegese ngene ayakunu mitslah hadil a'dha'i fi kauni in jahil matalibi biha fa Allah subhanahu wa ta'ala yakunu lil abdi al mustaghili bin nawafil musari'an fi qada'i khawaiji wa ijabati du'aihi. Maksude aku sing dadi pangrungune, aku sing dadi panunyale iki ngene cara tafsire ayakunu tegese ana sapa Allah iku mitslah hadil a'dha'i ngumpai madan ikilah anggut, pira-pira anggut, tapi kaunin jahil matolibi. Ing dalem. Onone nyelametake utawa ngelulusake perkara kang den supri. Biak lawan akdo. Jadi ini digampang no. Tegese tafsirnya gini. Anggota nemiki mau lo digampang no. Allah ngelakoni kabeh perkara sing di sunah. Sunah no iku mau. Fallahu mongkoti Allah subhanahu wa ta'ala iku yakunu ana sapa Allah lil abdi maring kawula al mustagili kang ketungkul binawafili kelawan pira-pira kesunahan. Dadi Allah subhanahu wa ta'ala ngadepi kawulane sing disibukkan dengan melakukan sunah-sunah iki mang musari aning kang gegancangan fi qada'i khawaiji ing dalem nekani kebutuhane kawula dadi Gusti Allah iku mang maringi gampang kawulane nalikane arep nglakoni apa anggotane digampang napa nggih pangeran maksude ngono ingsun sing dadi tangane tak gawe tangan sing gampang nulung sikile tak gawe sikil sing gampang mlaku nunggune keapian sehingga nek ndekne njaluk nyuwun apa sing dadi kebutuhane bakal tak kabul wa puna wa ijabati doa ilan kasembadane do dungae kawula mitlah hadil a'dha'i khalih madani iki pira-pira anggota al-arbati kang papat fa inna masayal insani mongko sak temene nggon ngamale menungso innamatakunu angin pestine ana apa masai iku biya kelawan hadihi karena apa diumpam makna kaya dene anggota iki mang nek mbok nglakoni perkara-perkara sunat dikeki gampang Gusti Allah. Batuk ya iso mbok nggo sujud, tanganem ya iso mbok nggo rukuk, mbok nggo ngathong dikeki kegampangan karo Allah jarene sebagian tafsir. Nah ditafsiri ngono maksude Gusti Allah sing dadi tanganem ya tanganem iku gampang mbok nggo nglakoni ibadah sunah ngoten lho nggih. Wal muratu utekang den karepake annallahu subhanahu wa ta'ala iku ya tawalla. Iku nguasani sapa Allah man ing wong akabau kang den demeni, kang demen sapa Allah hu ing wong fi jami ahwali ing dalem sekabehane tinggae u. Maksude ngene. Maksude ingsun sing dadi tangane, ingsun sing dadi sikile iku murute ngene Gusti Allah iku selalu nguasani nanggone wong-wong sing dadi kekasih. Kekasih yang dalam sekabahannya tingkai
obah musyae fakharaka tuhu. Fakharaka tu mongko utawi obahe kawula. Wasakana tulan menenge kawula. Iku takunu ana apa obah meneng bihi kelawan Allah Ta'ala. Sehingga nalikane wong wis dicintai Allah meneng lan obah iki mau atas napa? Kersane Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi obah musyae iki mang dalam kekuasaane Allah. Nek gak obah numripate nek ora kira-kira napa ditulungi kaum Allah. Bingung kowe. Bingung deh. Gak bingung deh. Gak tenan ora. Jadi maksudnya Gusti Allah napa nguasani nang ngene para kekasih-kekasih ing dalem sekabehane. Lah sementara kan wong umum dikuasai karo nepsune kan. Nggih. Ya kan lho maksudnya ngono kan. Dikuasai karo setan. Lah awakmu dikuasai napa selalu di gampang no pangeran nglakoni apa sing dadi ridone Allah. Meneng obahmu omonganem ya dikendalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nek omong ya selalu cocok. Wayu aja itu lan nguataken. Hadza tafsir ing kitab tafsir apa mabarang. Hukia kang den critakake apa ma'an Abi Utsman saking Abi Utsman Al-Khairi. Ana saktene Abi Utsman sila den takoni an makna hadzal khabari. Ing ngatasé maknane iki lah hadis. Faqala mongko nuli dawuh sapa? Abi Utsman. Nah, nek Abi Utsman nek maknane ngene tafsir ae ya kan. Tapi sing jelas nek cara nggih ana sebagian pokoknya nek arep apa-apa dikek gampang karo pengenan sing jelas kan ngoten. Faqala mongko nuli dawuh sapa Abi Utsman? Kuntu ana sapa ingsun iku asra ila qadhi khawaiji. Iku asra luwih gampang ake ila kodik khawaji ijihi maring nekani biro-biro kebutuhane abdun min sam'ihi saking katimbang saking pengrungumane abdun fil istimai ing dalem ngerungo ake. Oh maksudnya ngene jirine Utsman kan sing nafsiri kan beda-beda kan. Nek jiri Utsman maksudnya kuntu napa aku sing dadi peningali ku maksudnya ngene engsun asra ila qodhi khawaijihi aku bakal nyebet napa sing dadi kebutuhan kebutuhane maksude Gusti Allah ngono jerene Utsman ya tafsir juga kadang ya bener kadang salah ya lek ya wong nganggo takwil ae tapi kuwi ya aja nafsiri dhewe wong ke urung duwe ilmu alat kok terus nafsiri dhewe mbok fatwakno ngene kaya ya iki santuk tafsire salah sitok endi sing mbanggep cocok ngene ora ono sing cocok lho kabeh ora mbok cocok sampai jagoannya orang yang cocok. Jadi nek jerene sinten Abi Utsman kuntu asra ila qadhi khawaiji pokoknya aku bakal gampang apa sing dadi kebutuhan tak kabul no. Mulai kebutuhan sing saka pangrungune nalikane dheweke ngrung misale mungkin yang ini mungkin aku kepen krungu kabare Mbah Jijik ning kono mungkin langsung krungu tapi nek ora menginginkan yo enggak mungkin ngoten maksudnya nggih. Mereka apa? Kuntu asra ila qadhi khawaiji min sam'i fil istimai wa basari. Lan engsun sing dadi peningale kan ngoten fin nadzari ing dalem oleh ningal, ningali maksude jerene Nabi Utsman lho nggih. Mungkin misalnya dia kepentok lek nggoni nang kene wae apa, ngene kok kene ya ketok. Tapi nek ora kepengin ya ora, ngono lho nggih. Maksude ngoten kuntu asra ila qadhi khawaiji, khawaiji mok mudeng, Mbak. Wa yati lan tangane film si ing dalem gegepuk wari cilan sikile wong mang film masih ing dalem lumaku. Dadi nek pancen dekne menginginkan demok sesuatu mungkin kan ana kadang-kadang wong-wong dunia sufi niku kadang-kadang ana sing nulungi wong kan ana-ana kabar kan nek mbiyen niku jirene kabare lho ya kabare. Termasuk setengah saking keramate Yai Khalil Bangkalan kan jadi pas ngimami kan Allahu Akbar. Ya. Lah kebetulan ini dek murid yang segore ku dirine praune kermek Mbah ini jaluk tulung Mbah Yai Khalil nggih. Mbah Yai ku tulung-tulung Mbah Yai Khalil pas ngimami salat. Jadi langsung munggah napa? Cekelan apa lek jenenge iki? Reng, usuk-usuk musala niku lho. Gadul, sikile jadi digo gandulan muridnya sing nong sego. Segoro. Lah ketemu wong musyrik ku njaluk tulung kok wong gak ngoten nggih. Ketemu wong sebelah rak ngono nggih. Nah, mungkin kaya ngoten karena beliau iki mau
Dadi yo kan wis dadi kekasih Allah kan kan gampang ngoten lho nggih. Maksude mudeng iki. Nek iki dunung ora kaya conto iki. Lah lah sing makmume piye iki kiai ngimami kok gandulan karo usuk. Nah ngono nggih. Gandulan usuk wah. Iki sobah ping pira gandul-gandul iki. Ketemu apa bar ngaji pikir jerene. Batal iki. Lah bar ngono iku mang terus wis kabare nggih. Ketok yo gandulan usuk mpun nang kono mbok gandulan apa yo. Iku ceklan karo muridé sing nanggone segara klep iki mang lho iki sikile Mbah ya Khalil. Bareng wis bar medun ju krenggosan. Mongko sikile yo ning musala lho Lek. Mungkin yo kaya meneng kuntu mang lho. Aku sing dadi sikile mungkin kaya kata niku kan iso kan. Lah bareng niku kok lho Mbah kok dhewe makmume. Kok terus kabeh Mbah sarang njenengan mboten nubdan lho ke. Sikile Mbah Khalil aku bar nulungi muridku. Teng budi klub nek segoro. Ala wujudan dek wau geting mriki mboten teng budi-budi kan atun nggih. Lah aku mungkin kaya ngoten niku lho gambarane paham ya. Insyaallah. Ya insyaallah kok paham. Dadi pernah siji dino iki ana. Ana salah satu kiai juga ulama. Ngulang ngaji ngoten iki ngulang ngaji. Roro nggih kula tampi baiatipun. Roro ngene lah murid-e rak bingung lek nggih. Mesti piye guru kuwi iku apa kan? Butuh anak ya, nanti sampe tadi apa nyawang muridnya yang kayak dikiai jadi sampe panas nih utekin aku dong ya jadi aku lo tampi baet pun ternyata di baet saya betul gue dari jalan ini sama Baghdad lo kayak ngotong niku kan nah makanya ensen yang jadi tangan mungkin lebih edek kayak manas yang ngini-ngini ya paham ini gak Mbah ya nah karena mungkin aku jadi wali tak ngono lek ya nek dadi wali lagi daftar kok lek ya. Daftar iku nek keterima. Nek keterima nek ora keterima yo wis. Wong ngono ae nggih. Ana ora keterima yo wis pokoke seneng wali ngene lek ya. Seneng wali ngene iku wis. Wis melok untuk bagian. Sapa sing seneng aku ning donya koir ya wis rene awerle. Temu ke wali pir mboten. Kula duwe seneng kali jenengan tok. Wis kene awer aku nggih seneng aku ngono ya. Dadi aja sampe ke geting ngono lho nggih. Nah nek kaya ngeten iki iso ingsun sing dadi sikile ingsun sing dadi tangane mungkin kaya ngeten niku nggih. Lah wong tafsir iku ya sak pirang-pirang sing penting kowe iku aja mbok tafsiri nganggo karepmu dhewe uga anut karo ula. Cuma kok pas karo cerita iku ya kira-kirane mungkin ya bener kaya cerita iku juga kan ngoten iki. Dadi aja mbok tafsiri dhewe. Anut tafsire para ulama mundak tersesat nek urung duwe ilmu alate nek ilmu alate wis akeh ya tafsir dhewe lah. Ilmu alate wis jos. Wong tak korobe dadi ilmu ndorek ya. Kene ape tafsir ya tambah jeblong kok ya. Ya ira. Wis. Pokoke anut ngono ae. Wafasaraku lenafsiri hu ing khabari hadis sapa badhum sebagiane ulama bikul iklawan dhewe badhum wah maksude uga ngono uga kok tau gandul barang niku gak nek cara wagrung mrene ngono lek uga ngono la piye ya ana sing aikuntu mau kadhe Gusti Allah jerene nek wong wis dicintai Allah aku sing dadi napa napa sing dadi napa pangrungune nalikane ngrungu dadi tangane nalikane ndek njoto sak piturute kan maksude ngene jere sebagian ulama dari biqauli aikuntu tegesana sapa ingsun niku khafidun khafidu samihi aku ya napa kuntu ana sapa ingsun niku khafidu samihi wong sing ngreksa pangrungun aladi kang yasmau krungu sapa aladi bihi kelawan ala aladi Palaya semomongko ora krungu sapa abdun ilama kejaba barang yakin lukang halal apa em? Apa yakin lukang halal apa sama uhu pangrungune mah. Ngrungokake mah. Maksude ngene nek jerene, tapi kenyataane ya gak ngono barang jerene kan. Maksude iku Gusti Allah iku dawuh nek sampe ndekne tak cintai, Gusti Allah iku bakal ngreksa kupinge kawulane. Saka orang ngrungokno perkara sing diharoma, haromake sing dirungokno ya sing apik-apik sing ana ndangdutan ya ora krungu lho Lek. Ana ndangdutan gak krungu. Nek cara sing tafsir iki lho nggih. Fala yasmau illa ma yakhilu sama'uhu. Sehingga Allah memelihara telinganya.
sehingga dia itu tidak mendengarkan sesuatu yang tidak halal. Jadi sing haram ora diparingi ngrungu. Ora ono desas-desus lah ngene wis ora krungu kupinge. Ora krungu lek kowe dak pe nyetel apa lah ini ora krungu. Ora. Lawa kuntu lan ana sapa ingsun niku hafidz basorihi. Nalikane dawuh aku sing dadi paningale iki maksude ngene ingsun bakal ngerso peningal. Peningal fala yang durmungko gak iso ningali sapa? Sapa abdun ilama kejaba barang yakhilu kang halal apa ibsaruhu peningale sehingga mripate iku mang gak jelalatan ora dienggo ndelok perkara sing ora halal. Jadi ora dienggo ndelok perkara sing ora halal. Makane kadang-kadang wong sing kaya ngene iku ngingeti apa ya? Ya ngene iku lek pancen nek cara tafsir iki maksude pancen ngono. Ya iso uga ning tingkatan iku mau sehingga dia itu tidak melihat sesuatu sing ketoke hak haram didudun wong wedok sing aurate ketok mleh dingeti-ngene ya ora ngingeti menawa lek ya menawa menapa ngono menawa lan nek awakmu kan gak memang disingkapno kan karo setan kan disingkapno wong wedok rokan ngene dadi ketok udo kok mergo disingkapno karo setan nganggo kacamata ireng bareng saiki kan wa khafidho yati lan ngrekso nggone tangane kawula ne falayak khudu mongko ora njikuk sapa abdun illama kejaba barang yakin lukang halal apa azuhu njikuke ta tangan sing dimaksud aku dadi tangane iku mau ya iku tangane dilindungi Allah saka ngalap perkara sing ora halal dadi tangane selalu tepat njikuke barang sing halal kira-kira ngoten cara mbok gesangi ngono menawa rolek mbok gesangi dhuwit haram roh kenapa fala yakhudhu illa ma yakhillu akhdhu wa khafidhu rijlihi lah maksude engsun sing dadi sikile iku mau dadi Allah iku mau ngrekso nang gone sikile kawula fala yamsi mongko gak iso lumaku sapa abdun ibiha kelawan sikil illa kejaba fima ing dalem barang yakhillu kang halal apa almasyu lumaku ilaiki maring mau maksude ngene ngene tapi ya bangun tenan bohorai ya lek ya. Oke. Tapi kalau ngono ya iso ae, mungkin tingkat-tingkatan deh. Iki tingkatan iki mripat ora iso dengen delok sing elek-elek. Kan ono kan. Tapi mripatku kok gak ono nek kowe liwat teh. Mang lo wong ngorok cekak ora ono. Mripate dialih ditutupi kan iso kaya ngoten niku nggih. Niku tafsir miturut sebagian ulama. Wal muratu tekang den karepake. Andahu yasiru yang qadu anis syahwati wa yastakriku fit ta'ati fala yastamilu jawarihu illa fima khuliqat li ajlihi wa dhalika kullu bi taufiqillahi ta'ala wa hidayatihi wal muradu tekang den karepake iku ana sedune abdun iku yasiru dadi sapa abdun iku yang qadu terputus anis syahwati saking perkara sing nyenengno sing nyenengake sehingga dengan kejadian seperti itu seorang hamba yang mau ditutupi gak iso mlaku sikile kejaba nang ngene perkara sing apik akhire kan terjadi terputus saka perkara sing nyeneng apa ndelok dangdut ini apa ndelok dangdut ora jadi nono dangdut penyanyine ayu-ayu lagi makati ndelale bane ngobos bareng ngono lho nggih bane ngobos kadang yang ngene iki lho nggih berarti kowe dilindung aku ndek kae ra tau aku ora ngerti nggih karo lek ndek jasman iki apa dijak ndelok napa? Tayub. Lah aku ya jenenge kepen roh tayub. Iya. Kepen roh tayub karo Kang Heri Kamolan. Lah karepe Kang Jasman niku kok aku apa digarap apa dikai selendang. Apa karani? Sampur kan. Nah aku iku ya kepengin roh tayub, nanging ya isin cara ndelok ngono lho. Tak wanek-wanekno. Nah. Delalah. Montor sing tak tumpai karo Kang Heri ku jeblok lek. Bane bocor. Bane bocor dibenakno. Ya Kang lek mis teko nggone tayu. Lho. Kopo jenenge wis mlaku? Apa ngarani setang iki lho. Bengkong mulir, gak kena nember berane ora sida. Lah aku lek guru gak tak jane ndek sampean arep tak kalungi sampur lho kang wong aku ora iso joget tak dikalungi sampur atau ora ngisin-ngisin di wong mungkin kaya ngene ku bareng mungkin sak durunge aku bar salat qobliyah dhuwur menawa dadi mungkin kaya ngoten niku ya iso uga kan sing dadi
sing napa iso uga misalke awak mape ndelok apa, ndelal dilindungi pangeran. Akhire keturu. Werangan saged ngoten niku. Nah, dadi sehingga wong iki mang yang qati anis syahwat yaiku terputus saka nuruti kesenengane nafsu. Waya tagriku. Lan kelep sapa kawula fitoati ing dalem ketoa. Nek wong ape nglakoni elek gak iso lak tetep akhire kelep nang ngene ketaatan kan. Lho wong urip jare nek ora taat kan maksiat. Berarti nek awakmu maksiat juga taat. Nek awakmu taat berarti ora maksi. Lah krono awakmu mripat mentangan sikilmu. Kupingmu dilindungi Allah saka perkara iku akhire awakmu wayas tagriku fit taat. Akhire kelep nang ngene samudra ketaat. Ketaatan fala ya takmil fala ya takmilu mongko ora gunakake sapa abdun jawari kau ing pira-pira anggotane illa fi ma kejaba ing dalem barang khulikot kang den gawe li ajlihi krana arae ma lah nek awakmu wis kelep nang gone ketaatan akhire awakmu kan gak iso gunakno sikilmu tanganmu motom kupingmu nang gone perkara sing elek kejaba pancen awakmu iku mang kan desenane awakmu kan asline kanggo ibadah kan? Nggih. Dene wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bu. Gusti Allah gawe awakmu iku lho lek dari awal cara oleh diunekno rencanane kan dikongkon ngibadah kan ngono kan. Desenan tanganmu, sikilmu, sirahmu iki didesen kanggo ngibadah. Nah, senajan kanggo ngibadah nanging awakmu yo dikeki godhok. Tapi nek dilindungi Allah akhirnya fungsi anggota sesuai pesenan. Fungsi anggota sesuai desainan awal mau lho nggih. Akhirnya mbok ngung ibadah. Ngoten lho nggih. Lah awakmu sampeyan ditakono dik kowe kae tak kei sikil mbok ngopo dik. Ditakono lho dik. Ngene sampeyan nek pancen sikile melek ora ndek sikil lah ra ngono nggih. Akhire sikil ngomong terus terang sikil jujur nggih Gusti. Kulo bingung ngeten. Tangan kowe wae nggih Gusti kulo nggih bingung grayang barang niku nggih. Ana pare jujur. Nah, wong-wong sing wis kelep nang ngene ketaatan ngeten iki mang akhire dia fala yastamilu jawari khau illa fi ma khuliqat li ajli. Angsine fungsi anggota maksimal sesuai nggih, sesuai pesenane mau nggih, sesuai keinginane Allah yaiku nyiptakno awakmu winangka kawu kawula. Wa dalika utawi mengkono. Kulo yo sekabehane dalik iku bitaufikillahi yaiku kelawan pitulungane Allah Ta'ala wa hidayatihi lan petunjuke Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi hal kaya ngene ku mang pancen minangka pitulungane Allah lan pitunjuke Allah. Wa fil hadis lan ing dalem hadis. Isyaratan ila anna baba mahabbatillahi lil abdi wa taqarrub ilaihi binawafil fala yazalul abdu yataqarrabu ila Allah taala bi hatta yuhibbullah fayastaghriqu bimulahadzati janabi qudsihi bi haitsu la yulahidzu shay'an illa wa yarallaha fihi wa huwa akhiru darajatil salikin wa awalu darajatil wasilin wa fil hadis lan ing dalam hadis iku apa isyaratun isyarah. Iku isyarat ila anna baba mahabbatillah maring sak temene lawange cinta ing Allah lil abdi marang kawula. Wa ya bab iku ataqarrubu ngeparek ilahi maring Allah binawafil kelawan pira-pira sunnah. Lah iku hadis iku minangka isyarat. Dengan diartikan kaya ngeten niku mau, aku bakal leksa pengrungune tangane, wong lho. Mau. Iku winangka isyarat bahwa maring napa bab cintane Allah nang ngene kawula sing kok kawula mang gelem gak gelem ngeparek neng Allah kelawan pira-pira kesunah dengan tidak langsung rak ngono lek nggih. Nalikane kowe kepengin delok dangdut buta sangu kok ora dikeki sangu itu menunjukkan cinta Allah ning kowe. Sakjane kan ngoten nek cara awakmu iso mikir, ngoten lho nggih. Mergo napa? Allah gak kepengin kowe iku disiksa gara-gara nglakoni maksiat iku mau ngono. Dadi itu minangka bukti cintane Allah nang ngene seorang hamba dalam bentuk takarrub. Singgo gelem gak gelem kawula iki mau
napa takarup dengan beberapa kesunahan. Fala ya zalum mengko gak leren-leren sapa alabdu kawula. Lah akhirnya kan nek wong gak maksiat berarti taat kan. Lah nek kabeh anggotamu ora didesen kanggo maksiat berarti kanggo taat terus. Iki artine fala ya zalu gak leren-leren sapa alabdu kawula ya taqarrabu. Gawe meparek sapa kawula ilallahi ta'ala maring Allah Ta'ala biya kelawan nawafil. Akhirane desainane sesuai pesenane ngene lho nggih. Masa tengok-tengok kowe ya tetep entuk ganjaran. Kowe gak metu lek, gak metu apa mari dosa tok ae nang omah ae. Lho nggih. Dadi kupinge dipelihara saka nglakoni mak iki wis kowe padha karo nglakoni sunah-sunah. Lah kene kene ora salat ta, lho, gak salat piye? Aku iki njogo kuping kok. Lho ngono lho Dik ya. Ketoke tengok-tengok nanging njogo ku kuping. Aku itu ngotong-ngotong njogo mripat, njogo sikil, njogo ta. Ngono jupuk sawang udah tutut nek karo ngentekno kopi. Mari kowe ora mbok niati ngono e. Ora mbok niati ngono akhire ya maksiat tengok-tengok lah mari mbek delok film akhire kan. Jadi wala ya ketoke tengok-tengok padahal fala yazalul abdu yataqarrabu ila Allah taala bi biha. Ternyata tengok-tengok Mbah Sidik iku gak tengok-tengok nganggur ngetekur. Ternyata tengok-tengok iki mau ternyata ndekne itu tetap melakukan takarub nang gone Allah. Apa? Lah nek kupinge ora tak nang omah ae tah. Mbek ndelok cecek-cecek pacaran. Ya cecek pacaran. Ndelok wong pacaran ya dosa ndelok cecek pacaran cah. Akhirnya kan awakmu gak ngelakoni maksiat kan? Oh, berarti kaya-kaya awakmu gak leren-leren madeg nang Gusti Allah. Hatta yuhibba hingga cinta sapa Allah Gusti Allah. Wah, kamu Gusti Allah sampai cinta. Nek ngene piye? Fajar sagri kowe dadi klep. Bimula hadoti janabi kudzihi kelawan apa? Ngelirik arahe kesuciane Allah. Ana wis kaya ngeten iki. Kowe wis nyawang alhamdulillah ya Allah, matur suwun ya Allah. Kok kula niki mboten jenengan dugekake tenggene maksiat padahal jenengan nggih kuwasa matur suwun ya Allah. Dadi kula niku seneng banget. Dadi walaupun kula niku mboten salat sunah pirang-pirang rakaat, kula pun marem rumangsa ogak nglakoni maksiat kan puas. Dadi nyawang pitulungane Allah. Bihae tu kelawan sikirane layulah itu. Kang orang lirik sapa abdun sayan ing suwi-suwi illa kejaba wayar lan ningali weruh sapa abdun Allah ing Gusti Allah fi ing dalem sae. Ketika awakmu wis kaya ngeten iki kok iso nglirik ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Kupinge kula njenengan paringi slamet, tangane kula teng omah mawon. Alhamdulillah matur suwun ya Allah. Kok njenengan paringi watuk pilek. Dadi kula gak teko ngene ya. Ketoke ngono. Tapi kuwe iku ningali penge mego mbok sendek nang pangeran. Ya Allah, umpamane mboten njenengan tulungi ya Allah. Wah, kula niku wong seneng joget, wis hancur kabeh panggung niku ya. Ila, nek niku rumangsa napa waya Allah fihi. Nalikane wong mang wis rumangsa ningali Allah, makane para wali-wali rak ngoten nggih. Aku gak ndelok suwi-suwi kejaba aku ndelok awakmu kan ora. Mancen urung teko kono. Nah, wong sing kaya ngeten niki lho, Mbah. Ngingeti apa sing dadekno ndekne eling ning Allah. Wah wa utahe wong iku akhiru darajati salikin yaiku pungkasane derajate wong sing ngambah. Iki mulai jandap kowe. Dadi wong salik niku nggih, salik nek wingi lho nggih. Mulai syariat, tarekat, hakikat. Kan puncake nang ngene iki mangke kan yaiku iso ningali Allah. Lah iki mau dadi akhir daripada derajate salik. Perjalananane nggih selesane ning kono. Selesane salik ning kono tapi wa awalu darajatil wasilin nanging dadi kawitane perjalanane wong sing wusul, Mbah. Akhir dari salik, awal dari wusul. Dadi perjalanan babat baru wis. Wis lulus saka salik niki wis ora desenane wis ora kejebur nang ngene-ngene maneh, Le. Kok ngesot barang wis ora. Nggih. Wis munggah kok. Dadi akhir dari perjalananane salik yaitu ya Rabbullah fi dia melihat Allah nek ngene opoe sing diting ngalikan wonten wa akhiru darajati salikin. Akhir dari perjalanan salik. Nanging akhir perjalanan salik ngancik nang ngene kawitane derajat wusul.
Wes iku lagek derajat wusul. Urung pok lagek derajat wusul. Lagek kawitan, jare lagek lulus kelas 6 ngancik ning kelas 1 SMA. SMP. Kira-kira ngono lek. Ora kok lulus kelas 1 munggah ning kelas 2 enggak? Wes lulus MI-ne munggah ning MTS. Kira-kira ngoten. Paham ti? Tenan pora lek Bambang ora paham. Nggih. Jadi akhir dari perjalanan salik adalah awal dari perjalanan wasil wong sing wusul. Rozakona. Yo wis muga-muga ae senajan ngajine ya kodok mambu-mambu kanyeben. Jerene sing aran kitab yo roh ae lek. Kadang rasa-rasa senen, kadang-kadang duit, kadang ya ora. Kadang dirokok ya rokok queen-queen lah wis pokoke. Wis. Rozakona jerene sing aran kitab ngene ora awakmu lho kok ngenes. Kok diji kanu. Piye iki putu-putuku sing nengkone iki. Rozakona senajan kaya ngono didongakno rozako mugi paring rezeki nak ing kita sapa Allah Gusti Allah dalika ing mengkono mengkol no derajat wis ah kowe nek derajat salikin sing palungguri ku tok lah ora munggah nang ngene awal iku mau lah wis apik wis nggih nah muga-muga jerene musonepe kita itu diberi rezeki Allah sampai ke jalan iku ngono sampai lulus gawa sertifikate salikin ngono lho dik. Eta ragu mendik karo dongaku dik. Oke ya dik. Nanti kumku rozakon Allah dalika biman niki kelawan kanugrahane Allah wa karomihi lan kenapa lumane Gusti ya Gusti Allah wong sing maringi Gusti Allah ya wis muga-muga ya iso. Kola dawuh sapa Anas Robadi. Apa le? Tim. Apa? Tim. Iki banyu ngombe. Aku njaluk ah. Banyu ngombe. Banyu ngombe gitu ya. Ini banyu ngombe gitu. Apa jalan banyu ini ya? Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kek. Ini buka apa ya? Ini buka. Ini buka. Bismillahirrahmanirrahim. Suaranya gatel ya? Terus gini? Gak. Ini buka. Ini? Bismillahirrahmanirrahim. Ini kok coba kaca naruh talep juga dibubitin ya? Menar. Ini wis ngene ya. Nah. Wis. Kala dewe sapa Anas Robadi. Bitibai sunnati. Dadi dewe Anas Robadi, Syekh Anas Robadi, bitibai sunnati tanalul ma'rifata wa bi adail faroidi tanalul qurba. Wa bil muwadzabati ala nawafil tanalul mahabbah. Jadi Anas Robadi bitibai sunati kelawan ngetono sunah iku tanalu bitibai sunati kelawan manut sunah tanalu merkoleh merkoleh iku apa dik? Angsal dapat cerene angsal bah oke angsal tanah lu dapat. Yes, bahasa Indonesia ini dapat ya dik. Dapat itu angsal ya dik. Dapat hadiah, angsal hadiah. Dewi Master Badi kumang tanah lu merkoleh. Sopo siro al ma'rifata yang kemakrifatan. Dengan kue ku ngelakoni sunah bakal untuk ma'ri. Nek kue ngelakoni traweh kan aku ya rapati iya. Traweh bisa terpaksa keluarkan mesisan. Nek seneng aku yakin ya untuk. Wabiyata ilfaraidi. Lan kelawan nekani piro-piro fardu iku tanalu. Tanalu berkole sira al-qurbata ing keparek. Dadi nek kowe nglakoni sunah, ngajekno nglakoni sunah entuk makrifat. Nek kowe nekani fardu bakal entuk papa wa bil muadzabati lan kelawan ngajeke ngalen nawafil ing atase piro-piro sunan. Tanalu bakal melkole sira al-mahabbata ing cinta. Nek kowe senegep nglakoni sunah lek bakal mendapatkan cinta. Wah, iki cinta ora koyo cinta karo cewek lho, Dik. Nek cinta sing berbarengan dengan penderitaan ini ku. Wong anggar cinta kok menderita. Cintane selalu menderita iki kowe. Mergo salah mencintai kowe, Dik.
Ya salah mencintai. Cinta. Cinta ini gue nembong marah ya, oke. Cinta penuh misteri yuk. Wakala dawu sapal kutbu asharoni radhiyallahu anhu wa mimma manallahu ta'ala bihi. Wis, iki apa iki? Emang tiba. Tapi tak mangan, Dik. Nggih. Dikirit gigi yo. Dikat tangan apa? Dikat tangan apa? Bener-bener kim. Ayo ngaji yuk diguduk karo panganan. Rezeki ya ya file. Alhamdulillahirabbilalamin. Dawaku dua sarone radhiyallahu anhu wa mimma saking barang-barang. Mana kang paring sapa Allah Allah taala bi kelawan ma'ala ya ing atase ingsun badha dalika ing dalem sakwise mengkon-mengkon. Dukhuli utai manjing ingsun lil ittila'i. Maring ningali alama anil kitabi ing diatase pira-pira maknane kitab wa sunnati lan sunnah min babia saking pira-pira lawange maane wa dalika utawi muadobah bitakthiri nawafili kelawan ngake-ake pira-pira kesunahan fa inaman mung sak temene wong wadoba kang ngajekake ing ngatasé nawafil akabe mongko bakal demen ing man sapa Allah Gusti Allah taala. Dadi jerene Imam Sa'roni. Setengah saking kemurahane Allah sakwise mengkono iku mang aku jere Imam Sa'roni lho Lek. Aku Imam Sa'roni duku lil itla'i ala ma'anil kitab. Sakwise aku wis ngalami mau fardhu yo tak lakoni sunah tak tindak sehingga aku merasakan cintane Gusti Allah. Sakwise aku mlebu nang ngene iku mau napa mau deh akhir dari napa suluk makrifat ya beliaune langsung diparingi memahami piro-piro kitab lansun sunah langsung diparingi paringi paham mbah iki maknane ngene ngene niku paham tafsire ngene langsung diparingi paham dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi bab-babe perbabe diparingi pirsa dening Allah Subhanahu wa taala. Lah perkara napa bitakdiri nawafili yaiku sebab oleh ngakeno nglakoni sunah lan ngajekno. Nah iku. Makane jenenge ngene. Wa idza ahabbahu lan tetkalane demen sapa Allah wing abdun qorobahu. Mongko markake sapa Allah min hadratihi maring ngersane Allah. Nek Gusti Allah iku mau lek ana tandha cinta ning awakmu. Ya ana tandha cinta. Penjukna ya lek. Jadi ketelak miliaran. Aku apa mau cacang? Ya. Ketika Allah itu mencintai kamu loh, nek korobahu min hadrotihi. Kue nek dicintai Allah ya nontonin nih. Kue dipaksa madep neng Gusti Allah. Boh dilalah awak aku dadi wong sing ngepa. Wa ida korobahu lan nalikane marak sapa man wae Allah nalikane marak sapa Allah wae man min hadrotihi. Nalikane awakmu wis diparekno Allah, ana ing ngersane Allah, atla aku. Mongko ningalake sapa Allah wa ngabdun ala asrori syariatihi ing ngatasé pira-pira rahasia syariate pangeran. Ketika awakmu mang wis diadepno karo Allah, iki awakmu bakal diparingi pirsa dening Allah ngerti nek nggone rahasia-rahasia syariat. Wis dadi ngerti. Dadi tandane Allah cinta ning awakmu, awakmu bakal diparingi iso ngeparek. Nek kowe wis ngeparek, awakmu bakal diparingi pirsa rahasia-rahasiane sare. Wa kana lan ana sapa ba'dul arifin. Sebagiane ulama-ulama sing makrifat. Yaqulu dawuh ngene, la yuftahu ala salikin qattun illa min babi iktharikin nawafilah. Dadi jerene ulama-ulama sing wis makrifat dawuh ngene, la yuftahu gak bakal difutuh. Gak bakal dibuka ala salikin ing atase salik. Salik niku sinten? Wong sing ngambah dalan niku lho nggih, salik niku. Dadi gak bakal diputuh wong sing ngambah pitun babar blas. Ila mim babi iksari kejaba.
saking oleh saking bab akeh salik ana wa fil ing biro-biro kesunan. Dadi nek kowe kepengin difutuh Allah, aja ngidunge. Nek kepengin difutuh Allah awak miso nampa kemarifatan kanggo dosa dalane ngakeno sun. Sunah pemperbanyak sunah kaya salat tahajud barang niku. Nanging kowe nek salat tahajud aja krana gen ngono. Nek ke krana ngono malah salah maneh. Niatem napa? Cinta ning Gusti Allah. Madhep. Dalane illa min babi isariki annawafil. Fa inna mongko sedune sak temene salik. Fil faroi di ing dalem pira-pira fardhu inda tirori. Iku nalikane kasereng utawa kepepet. Illam yusolli lamun ora salat sapa salik as-shalawatil khamsah. As-shalawati ing salat al-khamsah kang 5 matalan upamane adzab bakal nyiksa sapa Allah ing man ing salik sapa adzab bakal nyiksa ing man sapa robo pangerane man. Krana napa digambarno ngene? Kenapa kok wong nek kepengin difutuh? Kepengin difutuh kudu lewat sunnah. Mergo nek dilewatno fardu, akake wong lakoni fardu 5 waktu kaya salat 5 waktu niku nggih. Niku asine kan kaya wong keweden nggih. Wedi nek ndekne ora nglakoni bakal disiksa. Dadi beda nek nanggone bila binawafil beda kelawan sunnah. Kuwe sunnah kan asine mbok lakoni diganjar, ora mbok lakoni ora disiksa. Disiksa niku kan sunnah. Sunahe dilakoni apa maneh sing fardu. Pokoknya aja kualik, sunah mbok lakoni fardune mbok tinggal, salah. Jadi gambarane wong sing lakoni fardu iki kaya dene wong wedi disiksa nek ninggalake bar. Namene nek ganjarane sunah, wong ndekne kurang lakoni ya ora dosa kok. Tetep ae nglakoni. Lah ngoten iki gambaran kaya ngoten niku. Makane dengan memperbanyak sunah, wong iki bakal diparingi pitulungan dening Allah, difutuh, diparingi paham, diparingi pirsa rahasia-rahasia, diparingi napa? Makrifat sak piturute. Fa inna mongko sedune salik. Fiya ing dalem kesunan nawafil, indak tiarin, iku indak tiarin nalikane tingkah pemilih. Mergo kan iso uga kan salik ning napa jenis sunah iku mbok lakok iso uga dilakoni iso uga ora kan? Tapi krana awakmu iki mang kepengin marek ning Allah, sehingga awak senajan sunah iku mbok lakoni. Ngoten lho maksudnya ngoten ikhtiar iku. Fala ya taqarrabu mongko ora parek sapa salik biya kelawan nawafil khaufan krana kuwatir oleh munakoni sunah iki mang gak krana wedi min ikobi saking siksane Allah dhewe nek awakmu ngakoni fardu kono keweden siksane Allah. Nah ngoten teng mriku. Wa inna madzalika angin pesine utawi mengkono-mengkono fala ya taqarrab iku mahabbatun demen lagu maring Allah jalla wa ala. Dadi sebagai gambarane awakmu iku mau cinta ning Allah berarti awakmu seneng akeh sergep nglakoni sira-sira sunnah wallahu a'lam. Ya paten iki.